Sida apa ora iki? Itu numpak, njaluk apa lho, jenenge tuku apa? Guyang guyu yo. Teme jebak bayi saiki lek njaluk duwe kekarepan kaya ngono kuwi. Numpak pra iki? Yo lek numpak, melu apa ora? Nakal apa ora manut apa karo aku? Manut apa ora? Manut. Roket benakne engko tak ketok anune senuke. Ketok apane? Yo. Tuku apa iki? Tuku apa iki kok? Ngejak jajan lek sore Mbok De. Jaluk tuku jajan saiki. Karo Mam ndang, karo Mam. Mama, usah. Karo Mam lho, tekoki Mbok Depat ta lho. Karo Mam karo Mam Karo Mam. Belum ora iki? Usah. Enggak usah. Apa to? Arep tuku apa? Sempal. Sempal. Aku kok tumbasne ora? Mbok Depat tekokne lho ya. Ora ora. Kok ngantuk-ngantuk. Duite ndi? Duite dudono Mbok Depat sik. Duitmu. Akeh ora? Jadi buka no. Duwehne sak tas ya. Duwehne sak tas oleh ya. Lho, no malah arek aku oleh duwehne kabeh. Arep Mbok Depat Duwehne tak Sumam ya. Wes. Kalau karo Mam numpak kristal. Ndak oleh. Karo Mam Belum ora iki? Maju wes. Mau ya wis. Karo Mam Mam kan kan ya. Wes Pak tak aku. Sampe ndikone. Bais. Baes njebokne. jangane apa, Mang? Makane apa? Tempe tahu. Sing masak sama? Manis. Tempe tahu. Udah apa ora iki? Udah. Bebas apa ora iki? Maju. Bar iki ndang adus ya, bar tuku sempal ya. Kurang adus e. Tekoni Mbok Depat lho. Kurang. Wes. Urung. Kau bengi yasinan. Ini Mbah Binah kau bengi. Oh, lha Mbah Bina lho. Kau bengi yasinan ya. Yasinan ya. Ah. Tenan. Tenan. Yasinan ya, kayak mandi. Manut ora?